Langkahan krasa sumbat lindho geter bumi gonceng Kumalut guntur kadho anak kulanang seta iki inggih paman Kencaka Bekti kula kunjuk yo tak tampa cah bagus kepiye kabul kawusanane manut dawe wong tuamu dina iki adu jago kawiwitan apa kira-kira kraton Wirata santuk jago seta nun inggih pangestunipun paman Patih Kencaka kula kelampan milih jago endi jagone menika ingkang mapan wonten wingking kula paman wahaha gagah gedhe dhuwur timbang bapa dene tanding lawan Rajamala Yai Rajamala iki tandingmu weladalah ora nganti sak banyon aku iso moteng-moteng kandhane Kakang Bagus bocah saka ngendi iki seta menika lare saking pejagalan naminipun Jagal Bilawa he Gus apa bener kowe kang ngaran Jagal Bilawa wah ora badhe ngaling-aling aku Jagal Bilawa ayo endi sing njaluk udal-udal waduke wah inggih paman pangapunten dawuh saking Dewa Jimboten ngawontenaken ngabotan yen ora totoan mokal ramen kuduane wah waniyo aja menye-menye duit-duit ora inggih nderek paman Bagus ayo kowe njaluk totoan pira sak miliar piye inggih kula nderek paman Bagus sak triliun ayo kowe wani ora yen ora wani aku tak mulai wae inggih paman wantun Bagus praon wis dipentokke pisan bur manuk menika menapa paman umpamane yen jago saka kraton Wirata kalah Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi regemane Kencaka nanging kosok baline lamun to jagoku si Rajamala kalah ora mung kepatian ning guruku tak udhoke kok dados mengaten menika kados pundi wah umparen cetha lamun to wong-wong elek kuwi bakal njungkengke marang kawibawane ratu ngrubuhke marang ngadeking negaraku sing bakal ngadili inggih yen tetela kados mekaten kula namung nderek Bagus iki wis manjer tengahing bedhug jago enggal diwiwiti abar liyane jago mudhun saka panggung